Terus le, wah aku seneng delok. Wait, ayo. Wait. Loh, double ya men. Tenang Gong, tenang piye wis rada mumet e. Mati. Trio. Trio. Piye Gong piye? Mati kowe. Ono kawan areng wangi bendale mati mbok sik. Iya. What? Iya. Wah, shit. Iya. Wah, iya. Wah. Kakang ati. Ora iso nglakoni Sukasana. Kowe adikku. Andel ora, Kang. Lelala kae Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau malah wis tekan kene. Engko kowe didukani lho, Kang. Sukasana. Sukasana adikku. Sukasana. Kowe ngapusi aku. Ning butuh nelapke kakangmu. Sukasana adikku. Kowe aja sengit karo aku. Sasaka gedhening katresnanku karo sedulurku tuwa. Nganti tak ikhlaske patiku kanggo kabungan lan kesenenganing ratimu, Kang. Ning poma ya Kang aku mau munggah swarga nek ora bareng karo kowe, Kang. Al-Fatihah kunjuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Jagat wasisaning Bathara, wayah Bathara jagat Pati Surata wonten timbalan sinipun. Tanggaping gati sira Patih, ingsun dawuh supaya amiji marang pisawane nom-noman ingkang padha den rasani dening para kawula. Yen ana wujuding bocah nom ingkang nglakoni tapa pepe ana ing alun-alun negara ing Maespati. Jumbuk lan menapa sampun bantuka dawuhaken diwiji. Lari menika sampun kula rapaken dhateng kersanipun Gusti kula ingkang sinuwun sumangganipun badhe murba lan masesa dhateng nem-neman. Ingkang sajakipun sampun kumawantun lampah tapa pepe wonten alun-alun negaring Maespati. Iya, Pati Surata. Prayoga nunggone rong adhem ingsun nedya ndangu kelawan nom-noman ingkang wis wani tapa pepe ana ing alun-alun negara ing Maespati. Purba wasisa wonten asta paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Bocah nom. Apa ta sababe dene sira alaku tapa pepe ya mung sadurunge. Sira kuwi saka ngendi? Lan sapa aranira dene sira sowan marang negara ing Maespati wani gawe kawigatening nata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra ing nedhenganake pasewakan sira alaku pepe ana ing telenging alun-alun negara ing Maespati apa ta sababe lan dasare apa nunamit pasang Kalimantabi tinebina ing lho duni dumawahing tawang-tuwang sinuwun dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala jersak mangke kula sampun andang kalepatan dene kula wantun lampah tapa pepe wonten alun-alun negaring Maespati. Satemah paduka Gusti kula sanata amiji pisawanipun ingkang abdi. Inggih, krana menika ingkang kula antu-antu sinuwun. Mengkono kasinggihan mekaten. Yen to pancen ingkang dadi niat sira sowan ana ing ngarsaning nalindra ing Maespati, sira kuwi sapa? Nami kula pun Bambang Sumantri. Aranmu Bambang Sumantri. Kasinggihan mekaten wingking saking pertapan Jati Sarana atmajanipun Begawan Suwandagni sira mburi saka pertapan Jati Sarana atmajaning pendhita aran Resi Suwandagni kasinggihan mekaten
Sumantri wonten timbalan. Apa to sababe dene sira wanita apa pepe ana ing alun-alun negara ing Maespati? Yen to darbi kekarepan mara diagi aturna marang panjenengan ingsun. Matur sembah sewu-nuwun tanpa pepindhan. Dene paduka Gusti kula Sanata ing Maespati mboten paring pidendhan dhateng lampahipun ingkang abdipun Bambang Sumantri. Sumantri wonten timbalan. Gage matura ingkang prasaja. Sesembahan kula Gusti kula Sanata ing Maespati Prabu Sri Harjuna. Estunipun anggen kula bidhal saking pertapan Jati Sarana nalika semanten nuruti dhateng krenteking manahipun ing abdipun Bambang Sumantri. Dene ngawuningani negari Maespati ingkang kuncara Hanjayeng Bawana satemah sedaya sami ngraosi dhateng kanalindran paduka Gusti kula Sanata Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Tumunten tuwuh ideping tekad kepengin sanget kula menika suwita wonten ngersa paduka Gusti kula Sanata. Mboten ketang dipun dadosaken juru pelados. Miwah kula juru pengangsu tuwin alitipun kula dipun dadosaken abdi ingkang badhe nggulawentah dhateng titian paduka. Kula mboten badhe suwala. Syukur bagi sinuwun. Sowan kula ngersa paduka Sang Nata Prabu Sri Harjuna Sastra menika kala wau. Kula kadhawuhan supados dados peranganipun prajurit ingkang kapacakaken wonten ing Rana Madyalaga. Karana mboten ketang sekedhik ingkang abdipun Bambang Sumantri menika sampun kinantenan kaprawiran tuwin kasekten ingkang sakmangke sageta kinaryosra nanggen kula suwita dhateng paduka Gusti kula Sanata Prabu Sri Harjuna Sasrabau sageta tinampi dados abdi prajurit negari ing Maespati. Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Kagatri sang kapirangu rinangkul kinempit kembit dosang reknaning bawana ing om jagat wasisaning upatara wayah nur jagat Sumantri kula wonten timbalaning adawu ya senadyan tumrap sira Bambang Sumantri aturmu mau wis mbok tata kanthi tembung aja nganti gawe tatuning penggaling nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna. Nanging yen to nurut marang ukara sarta tembung munggonmu munjuk atur kelawan panjenengan ingsun sayekti ana rasa kongas jroning atimu. Nggonira ngaturake yen to sowanmu kinantenan kaprawiran supaya bisa ndak tampa minangka abdi prajurit. Sumantri sayekti apa kang dadi panjang kamu mau ora gampang tumraping nalindra ing Maespati. Jalaran sapa ingkang wis dadake prajurit gedene minangka tamtama ana ing negara Maespati sayekti wis bisa ngatonake marang kaprawirane. Gandeng sira Sumantri wis matur ngarang ngersaning nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna. Yen to suwitamu kepengin minangka dadi prajurit sartane tamtama punggawa negara ing Maespati merga wis kumandel kagaduhan kaprawiran. Kang mangkono apa kira-kira Sumantri bisa dipercaya? Sinuwun. Menawi paduka kirang pitados kaliyan ingkang abdipun Bambang Sumantri monggo kula aturi paring dawuh tuwin kadhawuhan menapa kula mboten badhe selak. Samangke badhe kula aturaken. Menggah menapa ing sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe swala lantar tentu saged kasembatan Sumantri wonten timbalan. Yen to pancen kaya mengkono kang dadi aturira dina samengko sayekti ning Prabu Sri Harjuna Sasrabau duwe kewajiban ya kuwi mbebantu marang negara ing Magadha. Sabab dina iki nalindra ing Magadha Prabu Citrasena nedeng susah penggalihe karana ana nalindra 1000 negara ing kapandikan Prabu Darmamisesa ingkang bakal nyuwun marang Dewi Citrawati. Sumantri kula wonten paring adhawuh mara sira ndak utus minangka dadi badal wakiling nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna budhal marang negara ing Magadha. Ingsun njaluk sira nyingkirna ya kuwi nalindra 1000 negara luwih-luwih lamun bisa telukna ratu 1000 negara ing kapandikan Prabu Darmamisesa. Yen sira isa nelukake nalindra 1000 negara sarta amboyong Dewi Citrawati ana ing ngarsaning Prabu Sri Harjuna Sasrabau, ingsun bakal maringi pangkat derajat minangka tamtama lan punggawa negara ing Maespati. Nanging wanti-wanti ingsun mara gage gatekna
nggonira ngundurake prajurit sarta nalindra 1000 negara mau nggunakna tetembungan ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Liripun kados pundi sinuwun dene paduka paring dawuh ing mekaten. Marga ingsun ora kepengin dumadining kurban yen to nganti sira peperangan kelawan ratu 1000 negara. Telukna kanthi rasa asih lan tresna ratu 1000 negara. Aja sarana peperangan. Lamun sira Bambang Sumantri bisa nelokake kanthi rasa tresna asih lan kanthi cara ora ana kurban ingkang tumiba. Yakti bakal tak anggep lamun sira kuwi duwe kaprawiran lan duwe guna kasantikan. Kang mangkono bakal tinampa nggone Raswita marang Prabu Arjuna Sasrabau. Nang yen to sira ngundurake ratu 1000 negara nganti panjenengan ingsun mireng kabar yen to ana kurban ingkang tumiba luwih-luwih kurbaning jalma menungsa. Kang kaya mengkono sira ora isa nindakake dawuhing Nalindra ing Maespati ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Sira ora bakal ingsun tampa minangka dadi tamtama punggawa negara ing Maespati. Sumantri, mung kuwi kang dadi dawuh ingsun. Sira nyuwun apa? Mara gage matur marang panjenengan ingsun Bambang Sumantri. Sinuwun Prabu Arjuna sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Gandeng sampun terwaca dawuh paduka. Estunipun kula mboten badhe nyuwun bebono menapa kemawon jer kula ngrumaosi nedhengipun badhe suwita ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Menapa ing sampun kula dawuhaken badhe kula istakaken. Dinten sak mangke kula nyuwun pamit madal pasilan bidal dhateng Magoda. Ngestu padha dawuhipun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Tembung ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake aja nganti sira langgar. Lamun sira nerak pacak nerajang perbatang pewaling Nalindra ing Maespati aja takon dosa luwih-luwih ora kelakon ngunduraku 1000 negara. Sumantri sowan ana ing negara Maespati ora bakal tak tampa minangka dadi punggawa Maespati nanging kurang-kurang bejane tak tugel janggamu. Dene ana sawijining abdi sarta dene ana sawijining kawula Maespati ingkang mung isa gunem nanging tanpa guna. Isa nyembadani sarta sumaguh ingkang datanpa bukti. Lho nggih ngestakaken dawuh. Lilanuna kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bambang Sumantri. Nuwun ngestakaken dawuh sinuwun. Pasang Kalimantabi sinuwun. Kenging menapa malah paduka pitados kalian lare saking Karang Pradesan ing namipun Bambang Sumantri. Menapa mboten langkung prayogi ingkang rayipun Surya Kethu ingkang bidal dhateng Garing Magoda. Sumantri ki menapa mboten langkung prayogi ngrayipun Kalingga Prana ingkang sowan dhateng Garing Magoda sinuwun dene paduka pitados kaliyan lare saking ereng-erenging arga ingkang sakmangke wantun cumalena badhe suwita narsa paduka Gusti kula sanata Surya Kethu Kalingga Prana iki wonten timbalan ing adhawu jeneng ingsun percaya kelawan Bambang Sumantri mbot ora mung sarana paningal lair nanging uga paningal batin. Merga rasa njala ana ing penggali ingsun nalika Sumantri ngandhakake yen to suwani marang negara ing Maespati sayekti wis kinantenan ya kuwi kabisan guna kasantikan lan guna kaprawiran. Kang mangkono padha karo ngiyas marang Nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Bakal ingsun ngerteni kaya ngapa kesaguhaning Bambang Sumantri. Lamun to mung kandhek ana ing pangucap ora kababar dadi pakarti. Sayekti Sumantri mung bakal dadi banten ana ing negara Maespati. Nuwun ngestakaken dawuh. Nggih. Kawicaksanan wonten ngarsa paduka sesembahan kula Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Pati Surata wonten timbalan. Ketapna para wadyabala saperangan wae supaya laku dedemitan anitik marang lakuning Bambang Sumantri. Lho nggih ngestakaken dawuh. Lamun to bocah mau sembodo sarta pancen nyata-nyata bisa nyingkirake ratu 1000 negara kanthi apa ingkang wis ndak ngendikake. Ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake matur marang panjenengan ingsun yekti Sumantri bakal ingsun paringi Sri Nugraha minangka dadi nayaka negara ing Maespati. Nanging to lamun apa kang dadi kandhane Sumantri mau mung kandhek ana ing pangucap ora kababar dadi pakarti. Ingsun ora kepengin sowane Bambang Sumantri ana ing jlambrah ndatul ya negara ing Maespati Pati Surata. Nuwun ngestakaken dawuh paduka Gusti kula sanguta. Gandeng santun perwaca dinten samangke kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja boya bocah cilik malah babar pisan budana kang padha sebo jeneng ingsun kundur ngedaton
Pati Surata. Lho iki. Ngestu padha dawuh Paduka Gusti kula ing sinuwun pareng kula matal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lilanana kula nyuwun pamit diweji. Iya Surya Kethu. Sing prayitna ngati-ati. Lilanana kula nyuwun pamit. Kalingga Prana tantanen para kawula. Aja nganti ana telik Mangindrajala ing marajal seka sela-selaning garu. Satemah gawe geger kahananing kawula dasih. Menawi sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Surya Kethu Kalingga Prana apa dene Pati Sata. Purna gatining pananggilan. Santosa sukundung kedaton jeluk saking jampar ngendara kinampit gambaran gading kadhiraken sanggaring Palomban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upatraning prabon. Gawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya ngirang penggaling Sang Nata Prabu Sri Harjuna wau. Semar. Kula Ndara. Pripun? Le sampeyan nglakoni tapa PP enten alun-alun negari Maespati. Wiwit saka Jati Sarana sampeyan nggenipun kepengin suwita ngersanipun sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra. Kula weruh saka kadohan sampeyan pun ditimbali kali Patih Maespati. Kula ajeng nyuwun dawuh pripun dipun tampi napa mboten Den Kakang Semar? Nalika semana aku tinimbalan dening Srinata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra bau nggih. Terus aku wis ngaturake apa kang dadi wigatine lan niatku nggone bakal suwita. Lan aku ngaturake marang kabisanku nggone olah kridaning ngayuda. Ngaturake marang kabisanku nggone wis sangu marang kasekten. Nanging Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra bau tumuli paring kewajiban karo aku. Yen aku bisa nglakoni bakal tinampa minangka nayaka ing Maespati, nanging yen to gagal wigar aku bakal ditugel guluku ning negara Maespati Kakang Semar. Kula rampun matur to Ndara. Suwita nalindra menika mboten gampang. Wedaling atur sampeyan menika kudu nganggo ukara sing ditata, aja nganti nyocok penggalihe panjenengane. Sampeyan ngaturake bab kabisan olah kridaning ayuda ya kasekten sampeyan. Teng ngarepe ratu kok sampeyan pamer kasekten niku pripun? Mula ya ora aneh tumuli sinuwun Prabu Sri Harjuna paring kewajiban karo sampeyan. Niku merga sampeyan wis pamer kabisan ngersaning sinuwun Prabu Sri Harjuna. Aja kesusu. Mula sabab atur sampeyan sing kados mengaten menika kala wau menika mangke malah pandhakwanipun sinuwun Prabu Sri Harjuna. Panjenengan sinengguh wong sing seneng pamer, seneng kesusu selak dingerteni kabisan sampeyan. Apa-apa niku supaya dingerteni kabisane, kepinterane menika anut wanci, anut lelabuhan. Mboten kok terus pamer kula iso niki, kula iso kaya ngeten, kula iso kaya ngono. Nek urung dibuktekke sapa wonge sing ajeng percaya. Iya, Kakang Semar nggih. Terus pripun? Aku ki nyingkirake wadya 1000 negara ingkang ngepung negara ing Magoda. Nanging welinging Sri Harjuna Sasra bau sanata ing Maespati. Bebasane ngluruh tanpa bala, menang tanpa ngasorake. Bambang Sumantri kadhawan ngundurake wadyabala 1000 negara nanging siji wae aja nganti ana ingkang dadi banten. Kakang Semar wiwit saka kedaton nganti tekan kene ndak olah alik rasaku apa ana ing atase wong perang
tanpa nganakake bebanten. Mongko utamaning wong perang mono petungane mung siji mati loro mukti. Sing mati ya bakal tekaning pati, sing mukti bakal menang jroning peperangan. Apa ya kelakon aku nyingkirake Wadyabala 1000 negara mongko tanpa memateni siji wae. Iku ingkang dak petung abot Kakang Semar. Lah niku. Ketoke ming seklimah ngendikaning Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau ning nek tumrap sampeyan sing ajiwa satriya niku angel digayut. Ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Niku tembung ketoke ming sepele nek dilakoni pancen angel. Ngono. Padha karo jajan ora mbayar ya, Tru. Heeh. Nembung tanpa ngucapke menune. Oh. Mangan tanpa sendok. Rampung tanpa mbayar kuwi ya angel. Kuwi jenenge utang. Ah iya. Bener kok. Nek ya tembuke Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau ya jero banget. Jero. Mula Ndara Sumantri mula bingung penggalihe. Aku kudu kepiye, Kakang? Yen to kateman aku ora bisa ngundurake Nalindra 1000 negara baliku marang Maespati. Mesti nandhang sastra wirang gedhe-gedhene aku bakal ditugel gulune dening Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Mula Kakang ndak rewangi utawa ndak suwun rewang nglawan Bambang Sumantri ngiguke perkara iki, Kyai Semar. Kocap kateton semanten bingung penggaling Sang Bambang Sumantri. Nalika semanten tampi dawuhipun Sang Prabu Sri Harjuna Sasra kinen ngundurake Nalindra 1000 negara ingkang ngepung negaring Magoda. Parandening mangke jroning bingung kedadak ingkang ngiyup saking dirgantara nenggih kadang tarunane Bambang Sumantri nenggih Bambang Sukasarana. Ya Bambang Sukasarana. Nalika semanten ingkang dipun tilar dening Bambang Sumantri wonten ing pertapan Jatisarana. Sumusul ingkang raka tumya saking dirgantara kagiat kadrakasan Bambang Sumantri mulat ingkang rayi Bambang Sukasarana. Adikku Sukasana. Kakang Semar adikku lanang nusul Kakang. Ndara Sukasarana. Wah, pancen bocah ora iso ditelake. Wo, Ndara Sukasarana nusul, Tru. Heeh. Tuyule nusul, Tru. Gong, iki arep kaya ngene iki adine Ndara Sumantri. Mireng Ndara Sumantri dipanah ndasmu. Nek ki adine kok tuyul. Kyai baguse kaya ngene kok tuyul. Petruk ngece aku kowe. Ora ta ya malah dikira ngece ora. Kadangku Yayi. Adikku diadiku wong bagus Sukasrana padha raja sapraptamu Yayi. Pangestune Kakang Ati seslamet aku ya Kang. Aku ngaturake sembahku kekatur. Ya tak tampa cah bagus. Kena ngapa kowe nusul karo aku? Kowe kok ngono to Kang? Kowe nalika semono aku mbok teturu, mbok elus-elus bathukku nganti aku turu. Bareng aku nglilir aku tangi Kakang Ati wis ra ana, Kakang Ati ninggal aku. Aku takon bapa suwandakni jare Kakang Ati bubucal ning Maespati arep suwita Prabu Sri Ndang Mulya Sri. Malah lagu. Sri Harjuna Sasrabau. Sri Harjuna Sasrabau. Mula aku terus nusul mrene Kakang Ati kowe ora tresna karo aku. Monggo aku tresna karo kowe lho Kakang Ati lakon dadi kowe ora sayang karo aku. Sukasrana. Aku tresna karo kowe, Di. Ya mung aja nganti ngribeti lakune kadangmu. Mula kowe tumuli tak tinggal, aku njaluk ngapura ya Sukasrana.
Ora dadi ngopo Kang aku ki ora arep beda kowe le Suwita. Nek kowe isin duwe adhi aku engko tak ora ngetok Kang aku ora apa-apa ning aku ora ado-ado karo kowe Kang aku ora iso nek kon ado karo Kakang Ati. Iya Yayi, aku ora bakal ninggal kelawan si Adi. Temenanan ya Kang. Iya. Ora pusi aku to Kang. Ora cah bagus. Wong rupane kaya ngene kok tresnando kakangne luar biasa ya, Tru. Ah iya. Nusul mrene kok. Ah iya. Kakangne bagus kok adine kaya totok uwak kaya ngene. Sukasarana ya Kiswan. Ah iya. Kakangne Kakang Mantri iki bagus ora jamak kok. Adine letek kaya ngono. Ya men ning ampuh. Ya ampuh pil. Karo Ndara Sukasrana. Kowe kok katon sedih to Kang ora kaya biasane akeh ngendikane. Kowe apa ora ditampa lit dadi nayaka Mamaespati Kang? Ora perkara kuwi Sukasrana. La piye? Aku nampa dawuhing Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Heeh. Kusik Sukasrana ngenteni mburi kelir leren li omong-omongan sik. Keseron banter banget. Lala iki do mepet kelir kok, Kang. Gek do omong-omongan perkara gawean, dadi aku malah seru pikiraku. Ya Sukasrana, piye ngendikaning Prabu Sri Harjuna? Aku kon ngundurke Ratu Sewu negara kang ngepung negara Magoda. Lah kene meng kaya ngono. Kok kowe kok bingung wong Kakang Ati iki sesekti mandraguna. Kakang Ati iki digdaya. Kok perkara ngundurke Ratu Sewu negara we bingung. Ana tembung ingkang gawe bingung pikirku. Tetembunge piye? Sumantri kowe ngundurke mungsuh bebasan ngluruk tanpa bala. Menang tanpa ngasorake. Mongko ora entuk gawe pepati ratu siji wae sewu negara kang tekaning pati. Kepiye nggonku bakal tumandang Sukasrana. Mula sok neki ngejak adine ya, Kang. Iya. Lah aku ki tok jake ora tau arep ngridu uripmu, Kang. Iya. Arep kaya ngene iki aku sithik akeh iso tetulung Kakang Ati. Iya Sukasrana. Wis saiki kowe mangkat to. Mangkat nendi? Magoda no. Aku ketemu Ratu Sewu Negara. Lah iya. Mengko piye nggone ngasorake Ratu Sewu Negara supaya aja nganti ana korban. Lah dimu aku Sukasrana kon ngopo? Mengko tak ewangi kowe rasa kuwatir. Mengkono Yayi. Heeh. Mengko kowe sing maju, mengko sing nibani kekuatan supaya ratu kalah kabeh adimu Sukasrana, Kang. Adikku adikku. Jebul tinemune gedhe dayane tumrapun Kakang nggone kepengin suwita marang ratu. Nanging maneh aku ora bisa nganti si Adi Suwita marang Praja Maespati merga raganing si Adi ingkang sarwa kujiwa. Aku ora apa-apa, Kang. Aku kira apa-apa. Kowe dadi nayaka, aku mung dadi wong lumrah ngene iki aku ora masalah kok, Kang. Sing penting kakangku iso dadi nayaka Maespati. Aku nyawang sampeyan mukti wae aku wis seneng kok, Kang. Memelas ya, Gong. Ora ana lho kok apike kaya ngene. Kakangne pengen dadi nayaka Maespati, dheweke ora iso dadi nayaka Maespati ming cukup nyawang rasane wis seneng, ning ming siji syaraté aja nganti ditinggal. Terus. Aku aja tak tinggal ya. Ora. Pokoke aku karo kowe, Tru. Pokoke kowe rekoso aku mukti. Lho. Aku sang jenenge ora sebaya muti sebaya mati.
ngusak wenake dhewe. Yen ngono aku tak mangket ning Magoda. Aku ngawat-awati kowe saka Dirgantara ya, Kang. Engko nek ana apa-apa mbatina aku teko wis aku teko Kang ngewangi kowe. Iya, Sukasrana adhiku cah bagus. Waduh cilaka iki, Tru. Wonten dawuh, Dara. Engko kowe sing ngajani Kakang Ati ninggal aku ada. Kowe sing ngajani soale aku ngerti sipate wong matane kira iki. Lho Semar Endo masalah. Lunga sithik. Mboten nggih, sumpah mboten. Mripat wira kompak kok. Apa meneh atimu kon kompak karo cangkemmu. Nek nganti ngajari Kakang Ati ninggal aku titenono kok cokot. Waduh. Mboten. Sapa sing ngajani? Sing bisik-bisik wau Petruk. Ngono kowe minggat Petruk kon maju. Truk. Timbali Satpol PP. Bareng yo isa-isane nibake perkara ning aku to yo. Petruk kowe sing ngajani Kakang Ati. Mboten, malah kula wau ngelingke Kakang Ati. Kakang Ati ndasmu jeblok kowe. Sing entuk nyeluk Kakang Ati ki mung aku, kowe aja melu Kakang Ati. Anu Ndara Sumantri. Kula wau den mesakake ngrayi. Terus Ndara Sumantri, Petruk, aku kudu tega karo adhiku yen ora ngono ora bakal ditampa dadi Nayaka Maespati. Yakin sumpah. Kowe wani sumpah? Wani. Nek nganti ngapusi kowe kere selawase urip. Ora usah sumpah wis kere. Kok dadak kere selawase urip ora. Nan la sing aja-aja sapa Sing mboten seneng kali sampean niku. Mboten seneng karo sampean. Engkon maju rene. Gong, timbali Ndara. Kang apa? Entuk sangu. Bareng entuk sangu, aku entuk sangu kali kowe. Piye, Mas? Mbok cangkeme iki basa. Apik aku karo kowe. Kok kon basa? Apik aku dengkulmu melacat. Arep apik kowe kon nyempatani bisu selawase urip. Sing apik nek omong. Sampeyan iku ketok elek nek omong nyata. Nyemelangi ora. Kelingan ora arep njaluk pitik aku wingi kae. Aja niku tak senengi, engko sore mati gong, mati tenan. Wah, wong bentuke kaya pring petung ngene kok. Kowe sing ngajani Kakang Ati kon ninggal aku. Ora. Yakin aku ora ngajani. Angkeme ngece aku. Kejem tenan iki. Potol. Ponokawan nang anggere mengko ngajani Kakang Ati titenono. Kokonangan aku tak sepatani kabeh ora iso tetembangan. Aduh. Wah ora iso ora payu iki nang. Titenono wis kono nusul gareng karo Petruk. Aku sing tak curigai ke kowe sing tersangkane. Tunggu pembalasanku. Kirei ngece kowe ya. Gimana? Ndara Suwandak niki kagungan putra kowe kok aneh-aneh sing siji bagus ora jaman sing siji kaya ngene. Ane kowe ya wis pesti kok. Ora rasane aku ndandang kono kowe minggat kono aku tak nusul Kakang Ati nggih. Kok anggere akon Kakang Ati ninggal aku titenono. Kakang Ati, kakangku sing detak tresnani aku ning Dirgantara ya Kang, nek ana apa-apa mbatina jenenge adimu. Sukasarana aku mesti teka Kang, mesti teka. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngono. Gawe kaget. Durung nganti panjenengan ingsun medhar pangandikan, lah kok ana sawijining nom-noman ingkang sowan ning negara Magoda. Bocah nom padha kandharaja sapraptanira ana ngarsane ingsun.
Lan kowe kuwi sapa? Dene tanpa tinimbalan wani munggah ning datul ya negara Magoda. Nunamin pasang kaliman tabi tinebine ing lodone dumawaing tawang tuwang sinuwun. Menawi paduka ndangu kaliyan kula. Kula menika wingking saking pertapan Jati Sarana. Ingkang sudi mestani dhateng kula pun Bambang Sumantri. Wondene sowan kula menika dados pengawakaning Nalindraing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Lho. Dadi pengawakaning Nalindraing Maespati sinuwun Prabu Harjuna Sasrabau kasinggihan mekaten. Mugi dados ning kawuningan sinuwun. Nalika semanten Prabu Sri Harjuna paring dawuh kaliyan ngabdipun Bambang Sumantri bilih nampi nawala saking paduka Gusti kula sinuwun Prabu Citrasena ing Magoda. Bilih negari Magoda kinepung wakul binaya mangap Nalindra sewu negari ingkang badhe angayunaken ingkang inggih menika pepundhen kula ing Magoda pun Dewi Citrawati. Tumuli sinuwun Prabu Sri Harjuna utusan kaliyan ngabdipun Bambang Sumantri kula ingkang dados pengawakaning Nalindraing Maespati kewajiban anundung dhateng Nalindra sewu negari miwah sakmangke ana tepi sayembara paduka Gusti kula Sanata. Sinten ingkang saged nyingkiraken Nalindra sewu negari badhe pikantuk triman inggih menika putri saking negari Magoda Gusti Ayu Citrawati. Menapa ingkang sampun dipun dawuhaken Prabu Sri Harjuna menika kala wau tumunten kula estokaken dinten sakmangke kula sampun pepanggihan kaliyan paduka sinuwun Prabu Citrasena kula ingkang badhe nyingkiraken Nalindra sewu negari ingkang ngepung negari Magoda. Namung kemawon langkung prayogi menawi kula nyuwun diparilah paduka sinuwun Prabu Citrasena ing Magoda Gusti kula sinuwun Prabu Citrasena ing kakyatri sang kapirang rinangkul kinempit kembit ong dosang reknaning bawana ya setukang walang ati om jagat dewa Bathara Sumantri wonten timbalan ing ngadhau selagine akeh para Nalindra ingkang padha ngleboni sayembara wae ora keduga mingkirake ratu sewu negara para satru ingkang kondhang sekti kalintang jayaning perang kabeh gagar wigar tanantuk karya ewadene Sirasa Malana ngatonake kesaguhanmu minangka wakiling Prabu Sri Harjuna Sasra. Sumantri, Patembaya ing Magoda ora pilih-pilih sapa ingkang nyingkirake ratu sewu negara keduga mboyong lan Mbak Yuku Kakang Mbok Ayu Citrawati. Ingkang mengkono ndak ilani sira metu ning sak jabaning rangkah negara ing Magoda. Sarta pura ana papan pernahing para Nalindra sewu negara ingkang padha mesanggrah ingkang kapandhekan Prabu Darma Wisesa. Yen to nganti sira iso ngundurake ratu sewu negara boyongen Mbak Ayuku Kakang Mbok Ayu Citrawati prasta dawuh paduka sinuwun Prabu Citrasena kliranana kula madal pasilang ngestu padha dhateng dawuhipun Nalindra ing Magoda surute ing ati-ati duga-duga digawa Bambang Sumantri. Ate wonten timbalan sinuwun kuwi lha dalah. Lah kok dadi ana nom-noman ingkang ngasale saka gunung Jati Sarana. Minangka wakiling anak Prabu Sri Harjuna Sasra ingkang tumuli bakal ngleboni sayembara. Nggih. Mara coba tontonan kaya ngapa kridaning Bambang Sumantri nun ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sinuwun Prabu Citrasena. Wani mancing ana ing pesanggraning para Nalindra sewu negara. Kowe sapa? Takon karo aku utusaning Nalindra ing Maespati, aku Bambang Sumantri. Bambang Sumantri? Ya dasar para nyata. Loro bagus. Wah. Wong bagus-bagus emane ditutke kirik telu. Lho, darani kirik ning meneng wae klethake dase. Menungsa e kirik. Lho, iso omong. Le. Terwelu. Hai ratu lho, men ra urusan kene menungsa padhake kirik. Lho, iso omong sapa jenengmu? Takon karo aku. Abdining Ndara Bambang Sumantri. Nala Gareng.
Nala Gareng, Bambang Gareng. Bambang Gareng. Oh iya no abdine nganggo Bambang. Sing dhuwur sapa? Bambang Petro. Bambang Petro. Iya, dasar para nyata. Abdine Ndara Sumantri. Sing muridé sapa? Jaka Bagong. Kok beda dhewe to, Gong? Aku ora tau seneng padha. Mbedani lho, Bambang. Mo kabeh nganggo Pak Bambang tuku gedang. Amo. Ya wis sakarepmu, Bagong. Prabu Darma Wisesa. Niatku pancen wis gembleng, nggonku bakal nyingkirake Ratu Sewu Negara aja ngangsi gawe geger kahanan negoring Magoda. Mula Kang Sangka kuwi mumpung durung tekaning pati salah sawijining Ratu Sewu Negara. Padha mundura. Aja ngayunake marang Gusti Ayu Dewi Citrawati bakal binoyong Bambang Sumantri ana negoring Mahespati. Wah, adalah sugih kendel Bondowani. Sumuk nyawamu kowe wani nantang karo Nalendra Sewu Negara. Seminggira Kakang sepira kekuwataning Bambang Sumantri mesti dadi isen-isen ning wadukku. Hak tadah kala mangsa ora sakakan gunem tanpa gunaya kaya aku sing bakal tekaning pati. Kula terus minggah Koko Prabu bari kula ajar Bambang Sumantri kemewat gunemipun.
Rega saking ukae kok, Den. Nek kekuatane terus sing menang sampean. Wong nyatane ratu sing sepisan wau mangantem sgon sirah. Plodak. Kula krungu saking mriki. Iya, Petro. Candak saya jebleske lemah. Tus. Semaput dadi royongan. Niku kekuatane terus sing menang sampean. Ning perkara ukae. Amerika 1000 negara pirang-pirang kalah siji maju loro, kalah loro maju telu. Petro, nun. Mbok nek ngerti bendarane ngene iki diwangi. Ora mengkakean cangkem. Niku nyeritake, wah aku ora butuh cerita. Sing dadi nyatane. Ora gelem nyambut gawe. Nanti Reng, lho aku ki abdi setiae. Tonton kekuatanku. Nek mati lho Reng. Mati wae wis. Nolo garing ati-ati. Nggih, ampun kuwatir. Nek ming mungsuh ratu Oh ye. Pokoke gertak dulu. Wah, edan. Kowe ya edan. Iki apa iso perang? Lho, aja ngena karo aku. Tanganku kemlawe ngene iki tiba ning siramu ra sikar dadi loro. Aja dunta. Wah, kowe warngi-wangi bendaramu mati ora iso. Modar kowe. Hop, jebleske. Iya. Candak jegluke lemah. Yes. Wedian edan apa? Wo, sit. Ya. Sit. Ya. Iki apa diku angel dicekel iki? Ora iso. Mantan cobat ayo. Iya, iya. Hop, yes. Iyo. Melayu. Aduh. Ambegane entek. Ayo, maju legane ati. Iya. Wis candak set jegluke cek mati dereng aku kowe. Ampuh to ndasku. Tak kira watu cengelmu kowe. Kuwi mlenthong ki. Ana wong nonton disaut dikeprokke. Nyatane ratune semaput to. Mampun ora. Genti kowe, Gong. Mati aku. Aduh, mati. Aja mlayu. Waduh. Oh iya. Kowe lah andang lemu. Iki adine. Wah, tak kira nek andang lemu. Adine nolo gareng ayo. Mudhar. Iki cah ampuh ora mengendah-endah. Kakangmu mau sing cilik mau endah-endah. Aku sing ora endah, wong gedhen awak. Mudhar. Iya. Hoi. Wah. Edian gagong mempengtani. Terus le, wah aku seneng delok. Mudhar. Wait, ayo. Wait. Loh, dobel ya men. Tenang Gong, tenang piye wis rada mumet e. Mati. Truk. Truk. Piye Gong piye? Mati kowe. Ono kawan areng wangi bendare mati mbok sik. Iya. Wet. Iya. Wah, shit. Iya. Wah, iya. Wah. Gong. Gong ora ambegan. Gong. Mau nek ora kuat awake iki rasa gelo to, Le. Kowe kenapa, Gong? Kok ora ambegan? Tak juga kesegaya, Gong. Heeh. Oh. Ngelih kok. Perang karo madang ki mumet to. Ning karo tangi, karo tangi. Kowe jan glenen tenan oke tenan. Pindah Le. Ngopo butane gede banget tak lawane. Aja, Gong. Aja kalah tenan nek karo kae. Ora masalah. Ora wedi kok. Terus aja tok awakmu iki. Tak lawane. Ora usah.
Kowe kalah ora wedi didake cah jire ora. Wah jikur gede banget. Ya gila kelempang. Lho kok nyelempong risang Sumantri. Nalika semanten mulat sakataing para Ralendra 1000 negari. Ingkang samya ngepong sang Sumantri sigra mundhut jemparing asa den dawahaken mring sangganing para Ralendra 1000 negari. Krana sampun saged boten saged meper mubal babaling karepson mulat sang Sukasarana Kakang ati aja Kakang aja aku ora wis omong to Kang. Ora ngeluruk tanpa bala memenang tanpa ngasorake iki aja nganggo pusaka nek kowe ngetokke jejem-jem. Nganggere kleru lak bandem ngrikil. Jemparing engko kowe bakal mateni karo Ratu 1000 negara. Adiku diadiku Sukasarana. Pun Kakang bingung kudu kepiye Yayi. Engko kowe ra wis tak kandhani to nek kowe bingung kowe mbatina aku. Lala kowe kok ora mbatin aku kok kowe arep nglimpekke aku meneh ya Kang. Ora Yayi ya mung pun Kakang lali. Arep ngopo Yayi? Kowe rasa bingung kok kowe ngadeka nang kene wae. Mengko sing nibak daya kemandan aku. Ratu 1000 negara kae do tak gawene lumpuh merga saka adimu. Kuwi tenan cah bagus. Iya Kang, masa aku menipu. Merga srawung karo kowe kae. Basa Inggrisne. Tak kandhani soalé. Ha iya. Menipu ki apa? Masa aku ngapusi karo kowe ora Kang, aku gak ngapusi. Iya, terus kepiye? Aku tak ndelik nang mburimu. Kok kowe rasa wedi ngene ana ratu teka sing nibani kekuatan aku, Kang. Adiku diadiku Sukrana. Waduh, mati aku iki dayane apa? Waduh, laku dadi otot bebayuku kaya ilang. Ngobahke sikil wae ora iso iki kaya kena apa, Kang. Waduh, mati aku. Mati aku laku dadi sikilku lumpuh kaya ngene iki piye mati tenan aku. Waduh, Sumantri aja pasang warat. Aku kok dadi kaya ngene iki piye Sumantri? Weh, lah kok ngampuh tenan kok. Ah, semua iso doteng klumbruk. Heeh. Bojone dhewe digawe ngono wae, Pak. Amen ngopo? Men rar lewel. Ora tau rewel kok bojoku digawe ngono dengkulmu mlocot ora. Ha iya, kowe teluk apa ora? Kowe ora ngaku kalah karo Bambang Sumantri aja takon dosa ora tak gawe sedhela nggonmu nandhang lumpuh nanging selawase urip. Wis ora ana gunane lehmu dadi Nalendra. Waduh, Bambang Sumantri aja aku nyuwun pangapura. Aku ngaku kalah. Yo, aku ngaku kalah. Yo, aku yo ngaku kalah Bambang Sumantri. Apa buktine lamun Prabu Darma Wisesa sakwadya balane ngaku kalah? Sepisan kula mboten badhe wantun ngaran Raden Sumantri. Angka kalih kula ngaturaken tandha yektos menawi kula kawon. Inggih Raden, kula ugi nandhang teluk kalian panjenengan. Kula ngaturaken putri Damas cacah 800. Mugi samangke kula aturi mboyong. Lan dados kukupanipun
Raden Sumantri nggih Bambang Sumantri. Iso tak cekel kang dadi gunemamu Prabu Darma Wisesa. Mboten sabab saking menapa nyatanipun kula sampun matur bilih kula sampun tobat nandhapun Raden Sumantri. Yen pancen kowe wis nendang tobat sapirangan wadya balamu Ratu Sewu Negara kon lunga saka negara Magoda bali marang papane dhewe-dhewe. Dene pandhiganing Ratu Sewu Negara Prabu Darma Wisesa ndak kanthi sowan marang ngersaning Prabu Citrasena matura yen pancen kowe wis kalah karo Bambang Sumantri. Kanthi mengkono ana seksine Prabu Citrasena ngerti lamun Ratu Sewu Negara wis bisa dikalahake dening Bambang Sumantri. Iye, kula nderek, kula nderek. Cukup Prabu Darma Wisesa ingkang ndak kanthi munggah ngersaning Sang Prabu Citrasena munjuk atur lamun kowe wis kalah karo Bambang Sumantri. Iye, ngestaken dawuh. Malah samangke kula ugi badhe nglarapaken pandheganing Putri Domas cacah 800. Inggih menika pun kadang kula Yayi Dewi Darmawati. Samangke badhe ngirit Putri Domas sedaya badhe suwita dan manut dhateng pangrehipun Sang Sumantri. Iya, Prabu Darma Wisesa. Ayo ndak kanthi munggah ning datur ya negaring Magoda. Suwan Sang Prabu Citrasena. Monggo, monggo, Raden kula dherekaken monggo. Guyang-guyu dhewe. Lala aku seneng, Andra. Aku seneng pakaryane kakangku Kakang Ati wis bisa paripurna. Nek mboten saking sampeyan mboten bisa paripurna. Untuk kok duwe adi kaya sampeyan. Lala iya, aku ki sayang karo Kakang Ati, Tru. Nggih. Kula ya nekseni. Pun jenengan saniki ndelik riyin. Kang Raka men sowan sinuwun Magoda mengkene iso ngukup Putri Domas kali mboyong Dewi Citrawati sampeyan aja ngetok-ngetok mengko ndak Kang Raka kagol atine. Lah iya aku tandelik ya, Tru. Nggih. Sampeyan butuh duit mboten? Piye? Sampeyan duit-duit mboten? Kula nyilih sik. Mengke nek pun Kang Raka pun sukses kula tembungke kula balekke. Koko aku wis ra percaya karo cangkemmu. Mudar. Sapa-sapa kok disili, Tru. Kene rung rampung keduk kana, kandhane rampung keduk kene. Arep urip model piye kowe carane? Cangkemmu kok ora. Ya pun ndelik rika. Ya aku titip Kakang Ati ya, Tru. Nggih, kula awat-awatane pun ampun kuwati. Ya Petro. Bambang Sumantri wonten timbalaning dawuh sinuwun. Ature patih ingkang kunjuk kelawan alindring Magoda lamun sira Bambang Sumantri bisa ngasorake wadyabala Sewu Negara. Menika ingkang dados bukti Prabu Darma Wisesa ingkang sampun kula beta mangarsa mangersanipun Prabu Citrasena. Sinuwun. Sepinten kalepatanipun ingkang abdi pun Darma Wisesa kula nyuwun pangapunten. Kula sampun ngakeni bilih kula menika kawon kaliyan Bambang Sumantri. Mila samangke kula badhe ngaturaken inggih menika tandha anggen kula sampun kawon kaliyan Bambang Sumantri tumunten Raden Sumantri kula caosi inggih menika bebingah wujudipun Putri Domas cacah 800
ing kapandikan rayi kula pun Darmawati. Ila dalah jagat Dewa Bathara jagat pangestu Kura. Ya sinuwun. Ora dadi ngopo. Lan gandeng sira wis kalah kelawan Bambang Sumantri ndak jaluk enggal ninggalake negara Magoda. Supaya negara Magoda katon ayem tentrem ora padha kuwatir sangganing para kawula negara Magoda. Iye ngestaken dawuh. Namung semantena kula ugi badhe anagih dhateng menapa ing sampun paduka ngendikaaken menawi kula saged ngunduraken Alindra Sewu negari saking negari Magoda kula kedah amboyong dhateng ingkang Mbakyu inggih menika pun Gusti kula Gusti Ayu inggih menika Citrawati sinuwun kados pundi menggah pangandika paduka ingkang sampun kapireng dening jagat menika diweji Narendra Martatama mangjat kurda kota kaping Kakang Mbok Ayu ana dawuh mapa Yayi Citrasena jumbuh kelana menapa ing sampun kula aturaken dinten sakmangke sampun boten saged selak malih bilih Kakang Mbok Ayu badhe kaboyong sowan dhateng negaring Maspati kinersakaken Alindra ing Maspati Prabu Sri Harjuna Sasra ora bakal gawe tetel kanalindraning adiku Prabu Citrasena. Apa ing wis didhawuhake dening Yayi Prabu Mbakyu mung sak derma ndederek Yayi Prabu. Walah dalah menawi ngaten. Samangke paduka Kakang Mbakyu Citrawati kula aturi nderek tindakipun Bambang Sumantri. Kaboyong dhateng negaring Maespati. Yen to pancen mengkono aku ya mung saguh ya mung muga-muga sapungkurku saka negara ing Magoda Yayi Prabu enggal entuk tetimbangan ya Yayi Prabu. Mangke menawi Raden Sumantri menika sampun boten ginakaken putri Dumas ingkang cacah 800. Samangke kula badhe palakrama anut dawuhipun Kakang Mbok Ayu Citrawati. Banget ndadekake bombong atiku. Ingkang mengkono aku nyuwun pamit Yayi Prabu. Sembah kula ngendharaken jengkar paduka. Sumantri wonten dawuh Gusti Ayu. Ayo derekno aku. Praptana ing negara Maespati Sumantri sewawi Gusti Ayu kula derekaken sinuwun kula nyuwun pamit yo. Sing ati-ati aja kaya becati lek Bambang Sumantri. Sumantri kula wonten paring adhawuh. Kepiye munggo nggone bakal lumaku saka ing Magoda tekaning Maespati Gusti Ayu. Kula sampun kaparingan triman wujud rata saking ingkang rayi Prabu Citrasena. Mila dinten sakmangke monggo keparenga manpan wonten ing pakedonganing rata kula ingkang badhe angusiri lampahing rata prapting negaring Maespati. Sumantri apa ora luwih prayoga lamun sira kelawan aku mapan ana ing pagedhonganing kreta. Tumuli mengko dawuh kelawan kusir saka negara ing Magoda dosa menapa ing badhe kula sandhang. Jer paduka badhe kinersakaken dening Sang Prabu Sri Harjuna Sasra. Kula wantun tunggal sak rata kan paduka Gusti Ayu. Tan wandi mangke kula badhe pikantuk dedusan saking Prabu Sri Harjuna. Monggo paduka latri manjing pagedhonganing rata kula ingkang mapan wonten ing pakusiran ingkang abdipun Sumantri ingkang badhe ngusiri tindak paduka Gusti Ayu Citrawati. Gusti Ayu kenging menapa paduka anjawil dhateng kula tumuli kreta kula kendelaken wonten telengging wana
Sumantri kula wonten paring adhawu. Gumana mosek petunganku lawan sira Bambang Sumantri. Gumun setahun jengleng serendeng. Ing atase sira iku mengamnak Brahmana saka ing jati sarana. Nanging bisa lan keduga mundurake ratu sewu negara ngukup putri Damas cacah 800. Mula bener yen to sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasrabahu tumuli utusan kelawan sira. Mbok menawa panjenengane wis ngerti marang sepira ta jero cethèking kadigdayanmu wekasan utusan kelawan Bambang Sumantri. Malah saka petunganku durung karuan yen to Prabu Sri Arjuna Sasrabahu keduga ngundurake ratu sewu negara ingkang nyata Debya Surasekti. Bambang Sumantri nggonmu wis ngukup kamenangan satemah mboyong marang Citrawati lan putri Damas 800 cacahe. Apa ora ana krenteking atimu samengko nedya nyoba marang kaprawiraning Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu? Sabab wong kang jajal marang katrimaning urip kuwi diwajibke dening panguwasaning dat kang murwengdet. Apa ora jeneng saya Kuncara? Apa ora jeneng saya Anjayeng Bawana lamun Bambang Sumantri keduga lan bisa ngasorake kasektening Nalindra ing Maespati Prabu Sri Arjuna Sasrabahu Bambang Sumantri. Bingung penggaling Sang Bambang Sumantri. Nalika semanten midhanget pangandikanipun Sang Dewi Citrawati parandining mangke puga jiwa kasatriyanipun Sang Bambang Sumantri. Sigra kumangkana wijining pangandika Sang Sumantri konjuk dalan Dewi Sang Citrawati. Gusti Ayu, namung sak derajat kula kemawon. Kula wantun badhe ngembari dhateng panguwasipun Nalindra Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Ngibaratipun kadidene cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Kula mboten rumaos sak timbang sak babak kaliyan kridanipun Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Wis ndak kandhakake ngarep yen to menungsa diwenangake nodi marang katrimaning urip. Dene ora samupuguh ora kepengin nindakake apa sing tak kandhakake ya ora dadi ngopo jeriki mau. Mung iguh pertikelku sarta apa ingkang dadi gegembolaning rasaku ndak aturake marang sira Bambang Sumantri. Ewadene Bambang Sumantri ora kersa nampa kelawan kang dadi aturku ya wis ora dadi ngopo. Ya mung muga-muga iki mau kabeh dadi petunganmu Bambang Sumantri. Monggo latrimanjing pagedhokaning rata badhe kula gelak lampahipun kreta prapting negari Maespati Gusti Ayu. Panotyaya tama ngambararung Bambang Sumantri. Gusti Patih Surata kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestu ning Patih Surata Tampanana, kula pundingga jimat paripe dayana ing kasantosan. Sumantri, wonten timbalan Gusti Patih. Nampa dawuh pangandikaning Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Kinanya titekake kelawan laku jantramu.
nggone nundung Ratu Sewenegara sarta Hamboyong Dewi Citrawati. Piye Sumantri? Entuk gawe apa ora? Pangestu Paduka sedaya Nalindra Sewenegari sampun kundur wonten papanipun piyambak-piyambak. Ingkang abdipun Bambang Sumantri ingkang saged ngunduraken Nalindra Sewu Praja. Malah sakmangke kula triniti priksa piyambak wonten ing pagedhonganing rata wahananing rata lenggah Sang Dewi Citrawati. Ingkang badhe kula pisungsungaken dhateng Gusti kula Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau Gusti Pati. Wih ladal. Waladal Sumantri nyata prawiring ayuda ora mung kandhep ana ing gunem nanging dadi pakarti kabeh iki dadi atur marang ngersaning Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Morayu tak ganti ingkang larapna Dewi Citrawati kunjung ngersaning Sang Nata ing Maespati. Nyuwun mangapunten Gusti Pati. Menapa dipun keparengaken kula badhe munjuk atur ya piye? Saderengipun kula mlebet tapel wates negaring Maespati mugi keparenga sakmangke kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng lan Gusti Patih Surata. Kowe bakal njaluk tulung apa Sumantri? Nawala menika kula aturaken kula aturi ngunjukaken resanipun Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Malah kowe atur nawala kaliyan Sinuwun Prabu Maespati. Mugi Gusti Patih kepareng ngaturaken nawala menika kunjuk kelawan Sri Prabu Arjuna Sasrabau. Isining nawala apa? Mangke menawi paduka sampun ngabiyantara ngersanipun Prabu ing Maespati, paduka badhe prisa piyambak. Walah dalah. Yo Sumantri. Bakal tak larapake nawala marsaning Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau kula sumanggaken dhateng paduka Gusti Pali. Kaya ngapa wujuding nawala? Surata wonten timbalan sinuwun. Sira ingsun utus sang awat-awati lakuning Sumantri sarta amethuk balining Bambang Sumantri. Teka sawanana ing Daturya negara ing Maespati ngaturake nawala. Surata iki nawala piye? Nalika semanten kula sampun pinanggilan abdipun Bambang Sumantri. Lan aturipun Bambang Sumantri piyambakipun sagah lan kasembadan undung Nalindra Sewenegari. Tuwin Bambang Sumantri saged amboyong Dewi Citrawati namung kemawon boten badhe sowan ngabiyantara paduka. Menawi kula boten purun ngaturaken nawala ingkang kunjuk kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Yen mengkono iki nawala saka Sumantri, kasinggihan mekaten. Monggo kula aturi nyurasa lebeting nawala lan kula nyuwun dawuh saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Iya. Pati Surata marandak waose nawala saka Bambang Sumantri. Gunjang ganjing langit kalap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing kocap kacaita nalika semanten Wasinurasa isining nawala dening Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Tanana liyan kejawi amung layang penantang saking Bambang Sumantri parandening mangke
Sang Prabu Sri Harjana Sasrabau amung mesem ing Wardaya nata ing Mahespati. Patih Surata wonten timbalan sinuwun. Apa ingkang mapan ana ing madyaning tulis Usingsun Surasa lan ingsun ngerti apa kang dadi karepe Bambang Sumantri. Hayu wong nganti ngasorake drajating Ratu Mahespati. Surata wonten timbalan. Busana kaprabaning ingsun paringake kelawan Bambang Sumantri lan dawuh ana kinen ngagem Bambang Sumantri nggone bakal mapakake marang Nalendra ing Mahespati Patih Surata. Gusti Patih Surata, ya Sumantri. Aku ora ngerti apa kang dadi kekarepaning Sinuwun Prabu Sri Harjana Sasrabau sawise nyurasa nawala ingkang mbok aturake marang panjenengane. Malah aku didhawuhi supaya ngaturake busana kanalindran. Bambang Sumantri wonten dawuh. Pangandikaning Sinuwun Prabu ing Mahespati busana iki wajib sira agem supaya aja nganti ngasorake drajate Nalendra ing Mahespati Sang Prabu Sri Harjana Sasrabau. Nun ngestaken dawuh Gusti Patih. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sumantri. Ora pantes sira nganggo busana kanalindran teka nyembah sesidhokan kelawan Ratu ing Mahespati. Ayo ngadeka jejekan prabeda kalawan Prabu Sri Harjana Sasrabau. Ingsun wis nyurasa kabeh isining tulis kang mapan ana ing nawala. Bambang Sumantri, apa kang dadi kekarepanmu bakal tak ladeni Bambang Sumantri. Sedaya ingkang kula tindakaken saderengipun kula ngaturaken sepinten kalepatan kula. Diagung pangaksama paduka Sumantri, aja wigih ringa-ringa. Marapa kang dadi kekarepaning Bambang Sumantri bakal diladeni dening Nalendra ing Mahespati Prabu Sri Harjana. Samangke badhe kula aturaken menapa ing sampun pikantuk dening Bambang Sumantri nersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Menawi paduka kedugi saged angasoraken kridanipun Bambang Sumantri. Sumantri, matna sastra jendramu wateken aji jaya kawijayanmu. Aja nganti tumangsuh nggono matek aji jaya kawijayan. Ayo neng kene ditemtokke sarta bakal ora kuciwa nggonmu njajal marang kapriwerening Nalendra ing Mahespati Prabu Sri Harjana Sasrabau. Sumantri,
mundur Bambang Sumantri kandhe yudhane dening Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Nalika semanten enget lamun kinantenan pusaka dening Sang Swandagni wujud senjata cakra kumitir punang senjata cakra den lepasaken wani dening Sang Bambang Sumantri angener Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Kendel datanmu bah datanmu sik sumurup lampahing Kyai Senjata Cakra pamunahing satru sekti pusaka ampuh kagila-gila tanggaping gatri Sang Arjuna Sasrabau sidra mantek aji mantram Triwikrama ical wujuding nata ing Maespati ana buta sak gunung telung gunung pitung gunung ngebahi jagat. Wis dadi brahala Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau nalika semanten mulat lampahing senjata cakra eling-eling titising Sang Hyang Bathara Wisnu senjata cakra ing nalika semanten arsa tumama angganing Sang Sri Arjuna Sasrabau mulat wis wujud brahala ora sak papak sak kridaning Sang Sri Arjuna Sasrabau parandening mangke senjata cakra manjing kancing glunging Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Ayo Sumantri ora yen aku wis dadi kaya ngene kowe arep apa Bambang Sumantri? Ayo ketokno kasudepianmu aku ora bakal wegah Sumantri. Sinuwun aturing paring kawelasan dhateng Bambang Sumantri sinuwun. Sepinten kalepatanipun Bambang Sumantri ingkang abdi pun Citrawati ingkang nyuwunaken pangapunten. Sepinten kalepatanipun kula ingkang nyuwunaken pangapunten sinuwun. Mesakaken dhateng ingkang abdi pun Bambang Sumantri nyatanipun sampun sembada minangka dutanipun Alindra ing Maespati. Napa paduka badhe wentara dhateng abdipun Bambang Sumantri gumaregel penggaling Sang Nata Prabu Sri Harjuna. Wah. Yayi Dewi Citrawati, kula namung saged pasrah jiwa raga dhateng paduka sinuwun. Iya.
Apa ingkang dadi aturing siadiwuspun Kakang Tampa Sumantri kula wonten paring adhawuh sinuwun. Apa to sababe dene nganti mengkono gregeting ngosik ing atimu kepengin nyoba marang kekuataning Prabu Sri Harjuna. Sinuwun boten babar pisan kula wantun nangias dhateng Paduka. Nanging mugi andadosna ing kawuningan niat kula ingkang kados mekaten menika kala wau sinurung hanjagi dhateng Kanalindran Paduka. Sampun ngantos dipun raosi dening para kawula. Sampun ngantos dipun raosi dening para nayaka ing atasipun Alindra badhe mengku garwa. Teka mboten bidal piyambak amupa sayembara namung utusan dhateng lari Parden kados kula. Samangke sampun sami priksa bilih jatosipun sinuwun Prabu ing Maespati menika tuhun Alindra ingkang jagat tanpa tindanging bab kadidayan. Sedaya niatmu namung badhe anjagi dhateng Kanalindran tuwin. Derajat pangkat Paduka Gusti kula sanata ing Maespati Prabu Sri Harjuna sastra bau. Aduh Sumantri. Ya to yen pancen kabinging dadi aturira pancen marentha saka legetaning ati ingkang jero sayekti apa ingkang sira tindakake ora gawe banger bacin asmaning Nalindra ing Maespati nanging malah saya gawe kuncaraning Nalindra ing Maespati mula sira bakal ingsun nugraha bakal ingsun paringi ganjaran Sumantri Seksenana sira bakal ingsun dadekake werangka ing Maespati patih jero ya kuwi Bambang Sumantri dene patih jaba diasta dening Patih Surata Bambang Sumantri. Wiwit dina iki sira Sumantri ndak paringi pusaka asma Patih Suwanda ngestaken dawuh Paduka Gusti kula sanata. Sinuwun mugi andadosna ing kawuningan ingkang sakmangke kula sampun dados kukupanipun Alindra ing Maespati. Saha tanwandi kula badhe anjajari lenggah Paduka minangka prameswari namung emanipun jebul wonten satunggiling kelangenan kula ingkang sakmangke supe kula boyong wonten negari ing Maespati lan boten badhe saged kelampan menawi kula boyong piyambak. Sinuwun mugi Paduka kersa ambedol Taman Sriwedari saking magoda pernaipun saking Gunung Nguntara kapindhah wonten ing Maespati sinuwun. Patih Suwanda. Pripun? Kula niki namur kawula wis seneng. Sampeyan sakniki wis duwe derajat pangkat wong nomer 2 teng negara Maespati. Kekasih Gusti Patih Suwanda. Kabungan nugra sing sampeyan tampa kok. Sampeyan kok kembeng-kembeng netrane. Kakang Semar ora leren-leren. Gustiku ingkang sinuwun ingkang nyoba marang Bambang Sumantri. Pripun? Ingkang sekawit aku didhawuhi mboyong Dewi Citrawati ngasorake wadyabala 1000 negara. Mongko ora kena mateni siji wae Nalindra 1000 praja. Bareng wis kelakon mboyong Dewi Citrawati. Kakang, aku kadhawuhan mindhah Taman Sriwedari saka Gunung Nguntara. Prapteng negara ing Maespati apa ya iso kelakon lan bisa kasembadan ing atase kon mindhah taman ora ana godhong siji wae ingkang gogrok aja nganti ana oyoting wreksa ingkang pedhot
Kakang Semar, aku kuwi dudu dewa, aku mung menungsa lumrah Kakang Badranaya. Napa Kakang Ati kok nangis napa Kang? Kakang Ati nek nangis aku melu sedih lho Kang, aja nangis Kakang Ati. Kakang Ati aja nangis, kakakku melu sedih. Sukasana. Apa Kang? Mung kepengin dadi nayaka wae. Lah kok malah kaya ngene kahanan sing ndak lakoni. Lah kowe kena ngapa? Kowe kena ngapa, Kang? Sang Prabu Sri Arjuna sasra bau dawuh karo aku. Lah ya dawuh apa? Dawuh aku kono tepi kewajiban ingkang ora bisa ndak lakoni. Lah kok iso? Mergo aku didhawuhi mindhah Taman Sriwedari saka Gunung Untara ing Magoda prapteng negara Maespati. Aja nganti ana godhong siji wae ingkang gogrog sarta aja nganti ana oyoting wreksa ing taman ingkang pedhot. Sukasrana piye kakangmu iki? Lah kakangku ngapa? Aku ra iso nglakoni Sukasrana. Ning aja nangis to, Kang. Oh. Kowe aja nangis, Kang. Aku nangis mergo nangisi kahanan uripku. Kahanane ora apa-apa kok. Sampeyan ampun gawe lega lho. Ampun ming nyem-nyemi penggali kang neraka. Nek Kakang ora iso mindhah Taman Sriwedari, nggo ngopo nggawa aku? Apa kowe iso? Sago durung iso dipesthekke, selak mbok menawa iso. Taman Sriwedari kuwi gedhe, Sukasrana aja kaya ngono. Selagine kakangmu wae ora iso kok kowe arep saguh. Gegere lusi jalma tan kena kene ya Kakang lenggah nang kene rasane endi-endi ya Kang. Iya. Rasa tekan ngendi-endi? Ora. Ya. Iya. Rasa alasan mancing barang ya. Iya ora. Taman Sriwedari tak pindahe, Kang. Apa kowe iso? Tontonen nek nganti ra iso, aku aja tok anggap adikmu, Kang. Sigra patrap semedi Sang Sukasrana ya Sang Sukasrana nalika semanten arsa mitulungi nyang Raka Bambang Sumantri riwusnya semedi Taman Sriwedari den ubengi kaping 3 sinambi sukunipun dipun gejlokaken wonten ing Bantala jinandhak punang Taman Sriwedari den angkat dening Sang Sukasrana dadi ocat kang samya tumingal.
ngendi adiku Sukasrana. Ora ngira yen to si Adi Darbi kabisan sing kaya ngono. Sukasrana, aku matur nuwun ya Yayi. Padha-padha. Aku nang ngusung taman iki awakku lulungkrah kabeh ya Kang. Iya, ora maido cah bagus. Iya Kang. Wis kana kowe gegek matur Prabu Sri Harjuna Sasrabau nenek taman Sriwedari wis tak pindhah ning Mahespati Kang. Iya. Ngono ya Kang. Aku matur nuwun Sukasrana. Ora apa-apa wong wajibe aku ki sing enom ngabekti karo sing tutuwa kok Kang. Iya. Aku tak matur Prabu Sri Harjuna Sasrabau Sukasrana. Kraos sayah Sang Sukasarana. Sapangeripun Bambang Sumantri sigra sumendhe wonten ing weksa ageng tilem kepati Sang Sukasrana. Piye Sumantri? Berkapangestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kula aturi dipriksa Taman Sriwedari sampun pindah wonten ing negaring Mahespati. Yayi Citrawati wonten maring adhawu mara titi priksanen yen pancen ana godhong siji ingkang tiba sarta ana oyot ingkang pedhot. Matur marang panjenengan ingsun Sumantri bakal ingsun paringi pidana. Nggih ngestaken dawuh sinuwun. Sigra niti priksa Taman Sriwedari Sang Dewi Citrawati. Nalika semanten leledang madaning taman sinambi amethiki sekar-sekar ingkang nganggo arum parandiring mangke datan prayitna. Nalika semanten Sang Dewi Citrawati dupi sumurup Sang Sukasarana gumletak wonten ing oyoting weksa ingkang ageng ngorok sesenggoran sinenggo menika bangsaning lembut jelo kepati mlajar kapianteng Sang Dewi Citrawati. Sinuwun. Citrawati yogine mlayu-mlayu pasuryanmu katon pucet. Ana apa Citrawati? Sinuwun mboten kanthi kanyana-nyana. Nalika kula niti priksa telenging taman jebul pinanggihipun wonten satunggiling buta bajang ingkang pasuryanipun gegirisi ngregeti wonten telenging taman. Sinuwun kula mboten badhe purun mapan telenging taman menawi buta menika tasih mapan wonten telenging taman. Sinuwun. Sumantri, ingsun ora kepengin ana wujuding jalma ingkang ora saklumrahe, mbuh wujud berkasaan, mbuh wujud lembut, apa meneh wujuding yaksa. Kudu sira sirnakake saka jroning taman, kudu mbok pateni wewujudan ingkang giri-godha kelawan bendaramu Gustimu Citrawati. Sumantri, ingsun paringi pusaka
pusaka iki agemen kinarya srana mateni buta ingkang mapan ana ing telenging taman Sumantri. Sang Sumantri wis rumaos bilih ingkang mapan telenging taman nengging kengrayi Sang Suka Sarana ya Sang Sukasrana. Mila kamungken dalan kemawon tinimbalan ingkang nalendra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Ewaya ing pambudi bingung liwong bingung penggaling Sang Sumantri. Datan kawiyosing pangandikanipun Sang Bambang Sumantri amung katingal delewaraning weluh ingkang nelesi wonten pasuryanipun Patih Suwanda. Mangkono wijining pangandika Sang Prabu Sri Harjuna. Patih Suwanda Bambang Sumantri ing atase sira ingsun timbali tanpa kumecap Sumantri Suwanda Patih Sumantri sendika ngestaken dawuh sinuwun. Ora nyono babar pisan kudu sing nglakoni lakon ingkang persasat abote kaya wong nyangga bumi. Sukasrana lha kok dadi kowe ora lunga saka taman malah kawanguran dening Gusti Ayu Citrawati. Sukasrana adhiku Sukasrana. Ngorok sesenggoran Sang Suka Sarana nalika semanten datan wanuh lamun ingkang ngraka wis nyaketi papanipun Sang Sukrasana anggenipun nendra wonten lebeting taman Sriwedari. Parandene mangke gathu ing raos sing mboten saged dipun siraki Sang Sukasrana kaliyan Bambang Sumantri ingkang ngraka wis praptong taman Sriwedari gregah pungun-pungun Sang Sukasrana kagiat sumerep ing ngraka tawang-tawang tangis. Ngapa Kang engko nangis meneh ki ngapa? Kuku kowe entuk dawuh saka Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau apa? Sukasrana adhiku, aku pancen entuk dawuh saka sinuwun Prabu Sri Harjuna. Dawuhe apa, Kang? Kakang Sumantri kon ngapa? Sukasrana piye? Kowe turu nang taman Sriwedari. Gusti Ayu Citrawati leledang jroning taman. Pengin nitik kahanan ing taman nanging bareng weruh si Adi Gusti Ayu Citrawati jeleh-jeleh kamigilan banjur wadul karo Gustimu Sri Harjuna Sasrabau.
dawuh karo aku. Dawuh apa? Ngomong ki ora karo nangis to, Kang. Dawuh aku diparingi pusaka curiga. Sumantri Buta Bajang sing eneng taman kudu mati Sukasana. Alah. Dadi Kakang tekan kene didhawuhi karo Prabu Sri Arjuna kon mateni aku ngono ta? Iya Sukasana. Lah nek ngono mbok iya. Mbok iya piye? Kang aku urip ana ing alam donya kuwi wis tau diparingi ngerti karo bapak. Nenek wong urip ki ora langgeng, tegese bakal manjing alaming pepati manut kodrat lan dalane dhewe-dhewe. Mongko dalanku mati kudu kaya ngene ya tak tampa kok Kang. Aku ora mangkel karo sampeyan. Aku ora seserik karo sampeyan. Nek pancen lakune ngono, mbok ya tok pateni. Aku ora apa-apa, Kang. Wong bakale menungsa sesuk ra ya do mati kabeh. Aku ora mentala. Mbok menawa kewajibanku ning jagat wis rampung. Dadi aku upama mati kuwi uripku wis sah. Mula jenengku Sukasarana. Suka kuwi seneng, sarana kuwi lantaran. Aku dadi lantaran kabagyaning kakangku tuwa. Aku ora apa-apa, Kang, tenan. Aku ora serik karo kowe. Aku ora mangkel karo kowe. Wis pusaka kuwi disuduke wetengku gendang gek ra apa-apa, Kang. Ora bakal iso nglakoni. Iki pusaka ingkang kaparingake Prabu Sri Arjuna marang aku, Sukasana. Lah iya apik ngono kok. Wis ndang disuduke wetengku aku ora apa-apa, Kang, tenan. Aku ora mangkel karo kowe, aku ora nesu karo kowe. Malah aku matur nuwun dene patiku diuntapke karo wong sing wis tak gawe seneng, karo wong sing tak gawe bungah atine ya kuwi Kakang Ati. Aku ora iso nglakoni, Sukasana. Kowe adiku. Andel ora, Kang. Lelala kae Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau malah wis tekan kene. Engko kowe didukani lho, Kang. Sukasana. Sukasana adikku. Sukasana, kowe ngapusi aku ning butuh nelapke kakangmu. Sukasana adikku.
Kakang ati kabeh mau tak lakoni mergo aku tresna karo kowe Kang. Kowe aja sengit karo aku. Sosok gedhening katresnanku karo sedulurku tuwa. Nganti tak ikhlaske patiku kanggo kabungan lan kesenenganing atimu Kang. Ning pomo dipomo ya Kang aku mau munggah swarga nek ora bareng karo kowe Kang. Oh. Sumantri, apa wis bisa mati buta bajang kengegira kelawan Gustimu Ayu? Oh, sinuwun Prabu. Sedaya menapa sampun paduka dawuhaken. Nyatanipun sampun kula tindakaken kanthi ikhlasing manah kula. Kenapa katon kembeng-kembeng netramu? Sira matur kelawan panjenenganing ingsun. Sinuwun. Kamukten ingkang kula raosaken derajat pangkat ingkang sampun sinandhang dening Kang Abdipun Sumantri. Suanggen kula ngraosaken mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha jebul sangganipun boten enteng. Kula kedah negakaken dhateng kadang kula pun Sukasrana. Sapa Sukasrana buta bajang ingkang mapan wonten telenging Taman Sriwedari menika kadang kula taruna sinuwun. Oh. Sumantri satemene sakabeh urip ning alam padang sayekti kabeh bakal nampa coba. Kaya ingkang sira lakoni pacoban ingkang tumanduk kelawan sira Sumantri sayekti abote kaya dene wong nyangga bumi. Nanging kabeh ingkang wis sira lakoni sayekti dadi katandha nggonira njunjung drajating Nalendra ing Maespati lan ngatonake nggone dharma bektining Sumantri ingkang jagat iki tanpa timbang. Pati Suwanda ingkang wis kelakon ora perlu digetuni. Ayo ndak kanthi manjing negara ing Maespati. Sira ndak sengkake ngalugur. Sun biyawarake mring sagung para kawula. Yen to sira wis entuk pangkat ya kuwi pangkat patih jero ana ing negara Maespati kekasih Rekanapati Suwanda Sumantri.